Masyhur ning gone riwayat-riwayat sampai akhirnya pangeran ngetes sih. Senajan to cerita rada Israiliyat. Ana malaikat dijajal kira Harut Marut wakila siapa Zahroh atau siapa yang sekarang jadi lintang Zahroh. Wes bareng malaikat kalah debat, saiki ngene wae, manusa iku salah-salah iku tak gawe pancen tak gawe duwe nafsu. Lah kowe taat karuan ra duwe nafsu. Nggih Gusti kula tetep taat. Wae singkat cerita mbek pangeran cara saiki disuntik syahwat didono ning bumi. Ra wong adus iku langsung zina. Itu ora SMS-an sik gak ngerayu sik langsung. Dari pangeran ayo kok ngono wae. Pas singkat cerita terus dia terbang wis ra iso mergo bar maksiat terus disulap pangeran dadi Zahra. Dadi lintang, lintang sebagian lintang. Meskipun cerita itu Israiliyat itu tapi itu pelajaran bagi malaikat. Kamu baik itu karena tak desain baik, yaitu tidak ada syahwat. Menuso tak kon apik tak kei syahwat. Jadi menuso jadi unik. Figur yang didesain petualangan. Dikon apik tapi dikai sahabat, dikon ra korupsi tapi dikai moto ijo nak roh dhuwit. Piye gitu. Dikon ra zina tapi nak roh wedok dikai sahabat. Pokoke seru lah, pokoke manusa iku seru. Napa? Seru. Nah, tapi apapun itu bener Imam Qurtubi, itu awamul malaikat. Jadi cara berpikir awam malaikat itu wong manusa do sering salah kok jenengan angkat dadi khalifah. Malaikat uteke tok kono tok mikire. Ora kok mikir ngene, wong pangeran iku aklam, pangeran iku ahkam. Kok tak kritisi, mestine Allah ngatur ya luweh fair. Mulane akhire kabeh kiai nak ngaji ditutup wallahu a'lam. Iku wis pinter, pintere pinter. Mulane kan mulang kitab ger gak iso wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Mergo iku mesti wis bener. Apa sing luweh apa? Makanya saya termasuk orang yang matur nuwun mbek tafsir Qurtubi. Saya baru menemukan tafsir itu karena maksudnya baru menemukan mufasir yang komentar gitu. Umumnya itu tidak komentar. Imam Qurtubi berkomentar, malaikat ini bukan malaikat akabirul malaikat, bukan ru'asaul malaikat, tapi awamul malaikat. Dan buktinya karena Allah punya tradisi kalau malaikat papan atas disebut namanya. Tapi kalau awam disebut manusia. Dan itu sah dalam balaghah dari Imam Qurtubi. Misalnya ini contoh gampang, rasa tersinggung Gus. Biasa wae. Ono jamaah jalalain itu teko misalnya ning endi. Kan istilahnya mau jamaah jalalain teko. Tapi nek sing teko aku mosok dibahasakno ngono ngenyek. Acara aku Gus Bak Rawuh mesti beda. Karena orang khusus mesti disebut. Ya iya misalnya kowe di acara pernikahan. Tadi masyarakat datang semua. Jokowi, menteri, ulama, gak mungkin, tetap disebut. Wah tadi dihadiri orang banyak, presiden ya datang mesti disebut. Nggak misalnya gitu, sing ngaji tafsir Jalalain ini, teko ning acara. Tentunya Ruhin mati, Ruhin mantu lah misalnya. Istilahnya nak wong biasa kan didatangi semua jamaah tafsir Jalalain. Mungkin nggak saya masuk dalam bahasa itu. Nggak, ini bukan urusan sombong. Nggak mungkin, mesti mereka membahasakan Ruhin Gus Bak ya rawuh. Nah, Allah punya tradisi Jibril disebut Jibril, mangkana aduwal di Jibril. Quran piye nazala bihir ruhul amin disebut. Jadi Jibril gak mlebu ning malaikat iku maksudnya apa? Malaikat sing protes mau sing awam ngono. Masuk akal gak? Entak pinter tenan wong iki dibatin. Ya jeneng ulama ya. Jadi pinter tenan. Jadi dia gampang saja cara berpikir gak mungkin malaikat spesial ini digelom. Maksudnya dadekno sitok apa? Rombongan itu gak mungkin. Contoh meneh misalnya ini. Fa'amal insanu idza mabtalahu rabbuh. Menusa nak diuji pangeran ngene-ngene. Mungkin gak ning kono mlebu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar. Mboten mungkin. Menusa ya sing awam. Karena Kanjeng Nabi misale wal asri innal insana lafi khusr kowe mlebono. Jadi sakjane Nabi Muhammad Umar ya lafi khusr. Neraka bocah. Ora mungkin wong khusus itu mesti disebut khusus nama ya atau khusus lah atau gelarnya pokoknya enggak gemblengan. Wong kok pinter ngene. Semenjak itu aku terus seneng nang Jibril. Aku dhisik sempat enak nganti Jibril melok protes. Aku gak terima, mosok malaikat terpelajar kok protes. Nah, malaikat ini yang kita harus rodok piye karena mereka gak setuju kita jadi khalifah sing qalu ataj'alu fiha mayusidu. Mulane ngaji Kang, yang pentingnya ngaji tadi. Makanya kita harus membedakan. Sifat dasar malaikat itu kan tidak pernah protes sama Allah, tapi tetap saja ada awamul malaikah sing muni ataj'alu fiha mayusidu fiha wasjudu. Tapi apapun itu yang penting kula jenengan anut kula nggih. Pokoknya nak Allah ngendikan, iku ora usah mbok pikir. Sami'na wa ata'na. Kayak tadi, kowe bayangno kowe dadi majikan. Ana majikanem sing sok cerdas. Bareng mbok kok ngangkat, "Jele lemariku buka." Memangnya mau ngambil apa majikan? Kalau nggak urgensi, tidak penting, mbok jangan nyuruh. Mangkel gak? Selalu kalau kita ngomong kudu ngene, "Le, lemari ini buka, mergo aku ape njupuk dhuwit. Le, sumure resiki, mergo aku ape adus. Jedinge resiki, mergo aku kakuati gak," gitu majikan. Dia apa buruh ngono? Mangkel gak? Nah, mulane kecerdasan itu kriminal ning aku. Makanya berbahagialah sing bodoh-bodoh ini. Ya, mulane Kanjeng Nabi kadang ngendikan أكثر أهل الجنة البله. Akeh-akeh penduduk swarga iku bodoh. Maksudnya ya ngono iku. Paham ra paham muni sami'na. Alhamdulillah kita ora usah kepengin wis bodoh. Itu nikmat yang luar biasa. Lha niki mboten guyon tenan, yakin tenan. Tapi ora usah nyesal, biasa mawon. Artinya ngene lho, nek kowe alim muga-muga ilmune barokah, nek bodoh mergo jenis bodoh sing أكثر أهل الجنة. Jadi pas alim yo bener, pas bodoh. Makanya sampai sekarang saya kalau ditanya, "Gus, misalnya ada orang nikah dan kemudian suaminya itu di Malaysia. Di Malaysia atau di mana kan banyak, atau TKI di Arab Saudi. Terus istrinya itu hamil. Nggak mungkin yang menghamili suaminya karena suaminya di Malaysia atau di Arab Saudi. Kalau menurut jenengan gimana?" Jawab yang ini. "Lah, aku kiai tetep tak anggap anak ibu bojone. Tapi ora tau kumpul, Gus, aku ora tau roh." Lah, apa perlu roh? "Ora, Gus, mesti anak wong liya. Gak mungkin nak anake bojone." Tak takoki iki. Kowe ngajak cerdas-cerdasan apa ngajak hukum? Nang ngajak hukum, asal duwe bojo ya dianggap anake bojone. Pancen ngono cara agama. الولد للفراش, pokoke anak iku anut bojo resmine. Seliyane gak dibahas. Tapi itu kan gak rasional. Wong bojone ora tau ngumpuli kok. Utawa bojone wis lara stroke. Ning omah tapi stroke. Utawa apa sing ra iso hamil? Impoten. Ora impoten. Bisa apa sing ra iso kumpul kaliane stroke sama. Nak gula aja iso. Gula mboten. Waduh. Mboten, iki tetep ngaji lho, ini tak latih ngaji fikih no. Terus bojone hamil. Kowe darani sing ngamili wong liya apa bojone? Tetep nak cara syariat kowe kon darani bojone. Wis gak mungkin lah. Karena agama mewajibkan kita husnudzon dan gak boleh menisbatkan anak pada selain suaminya. Tapi nak ini mendingan, "Tapi gak mungkin, Gus, mesti wong liya." Wis berarti kowe pinter darani aku bodoh mergo ora iso mikir. Yo misalnya. Oke, aku sepakat darani bodoh. Tapi kita takoki. Lalu wong liya iku sapa? Ya demenane iku sing biasa goncengno. Nak wong wis kadung nakal ning wong siji mungkin gak nakal mbek wong liya? Ndak jawab ae. Mergo wis menisan melanggar Pangeran kan gak mungkin wong wis kadung ora rasane lanangan liya nantang Pangeran, terus kemudian mbek wong liya kan kemotensinya mau enggak? Wis kadung biasa zina. "Mau, Gus." Lah iya, cek sebutno. Lalu ketika sing zina iku wong 5 ta 10, bapake sapa? Ya ora roh. Lah ya padha bodhone, akhirnya padha ora roh. Sekali perempuan dituduh zina sama satu orang atau dua orang, potensinya dia kalau sudah punya mental gitu, zinanya sama orang banyak apa satu orang? Ada jaminan nggak kalau dia konsisten zinanya hanya dengan satu orang? Tidak ada. Lalu kenapa kamu bilang bapaknya Zaid? Kenapa tidak nyebut yang lain? Toh potensinya ra roh, Gus. Lah ya padha ra roh ya anut aturannya Allah. Pokoknya anggere anak itu anggap anak bojone. Cek mungkin ya mungkin, wong iki sing penting. Tunggale kaya aku takoki, presiden sapa, ya sing legal pokoke. Ya pokoke ngono, agama iku gampang. الولد للفراش jare nak dawuh Nabi, pokoke anak iku dinisbatno ning wong tuane utawa bojo sing resmi. Soal kok ora mungkin-mungkin, padha ra isane. Lah kowe mari bodoh ketika ana wong muni ngono, "Wah, iki cerdas, logis." Logis buyutmu. Ketika kowe nuduh wong liya iku sing menzinai, misalnya dituduh Zaid. Ada enggak jaminan perempuan ini hanya zina sama Zaid? Nah, mentalnya nakal. Enggak, jawab saja. Enggak ada jaminan. Bisa saja Zaid ini zina dengan Zaid, dengan yang lain, dengan yang lain. Lalu kenapa Anda menyebut hanya "Ra roh, Gus"? Lah iya, berarti kira roh ya bodoh. Akhirnya bodoh-bodohne. Daripada bodoh-bodoh, ini anut ae syariat. Pokoknya ihtimale anak ning bapak resmi ono, bapak resmi ono. Mulane ki nak dadi wong alim. Lah iki butuh wong alim, iki nak wong bodoh ra iso bela agama ngene iki ra iso. Mulane aku yo mau ndonga yo bodho kuwatir terus kalah tenan debat. Ya coba orang-orang yang nuduh zina, bagaimana mungkin perempuan yang kadung nakal mau zina sama orang lain, kemudian kamu yakini hanya satu lelaki hidung belang itu? Mungkin enggak? Wis mentalnya nakal loh kan? Panjang, podo ra ya. Makanya zaman Nabi ku nek ana gosip zina, Nabi duka. Pokoke jong الولد للفراش. Anak iku nisbatno ning suami resmi. Nak gak mungkin, jare Nabi, ora mungkin mergo raine ra padha, apa-apane ra padha. Bojone undang ning nggonku jare dawuhe Nabi. Diundang tenan. Masyhur ya tak critani ben sampean roh hukum, ojo amen anut wong awam. Beranut ya padha awam ya maksudnya. Anut asline ya wis awam. Hilal bin Umayyah. Niku di bojo ayu. Iki lucu ceritanya. Ana wong sing dituduh demeni bojone jenenge Syarik bin Sahma. Ganteng Syarik. Hilal itu rapati ganteng ireng kuwi. Wis bayangno dhewe. Lah Hilal iku wong nabi kan wibawa. Wibawa sekali. Hilal iku ape takok ora wani, ngongkon wong. Saling ngongkon Mustafa. Tapi Mustafa jeneng pantangan. Sing Mustafa mau nabi kan. Nabi itu pilihan. Sopo Rukin itu gak apa-apa. Manane amin Rukin itu gak jelas. Takok ngene. Kanjeng Nabi ku ya Rasulullah, andekan لو أن رجلا kula aja apal saking hadis. لو أن رجلا وجد مع امرأته رجلا ماذا يفعل. Gus Kanjeng Nabi wonten wong lanang mulih, pas mulih teng omah roh bojone dikeloni wong lanang iki ning dhuwure. Terus ماذا يفعل, harus gimana ya Rasulullah? Nabi ku formal syariat. البينة وإلا حد على ظهره. Kowe kudu duwe saksi papat. Nak ora kowe sing tak jilid jare. Dijilid mergo apa? Dosa menuduh حد القذف. Cara saiki pencemaran nama baik. Terus apa Nabi? Kan golek saksi papat. Yo, kowe kudu duwe saksi papat. Nak ora kita duduki dhewe. Ya mon bar Nabi. Katanya ki pinter. Kalau golek saksi papat, sedeng rampung. Nabi mau guyu. Wes. Tapi Nabi wong jenenge Nabi. Nabi kan gak tahu suudzon ya ora tahu curiga. Tapi mukasyafah. Singkat cerita, cerita ke Hilal yang dikongkon itu cerita ke Hilal. Hilal gak puas. Oh, cah dikongkon ora jelas jawab. Nah, tak takok dhewe. Takok dhewe. Takok dhewe jare Nabi, "Cung, muga-muga sing dicoba iku ora kuwe." Ya Rasulullah, ampun bertele-tele niku kula. Akhirnya cerita. Ndak ben sampean ngerti ben agama suudon mbek wong. Orang-orang yang sok pinter mengatakan cah iki mesti anak zina mergo bojone TKI, bojone ora tau ngumpuli. Iku omongan suudon. Kowe ora perlu melok suudon. Karena mereka pun ndak bisa membuktikan kalau zinane sama Zaid. Misalnya wong wis kadung nakal ambek ora bojone. Potensinya juga mau nakal dengan orang lain. Kenapa harus Zaid saja yang dituduh? Panjang. Akhirnya toh orang itu ndak tahu juga ketika dikejar. Lalu padha ora cuma iki sawangane pinter sing kowe bodoh. Mulane buktekno nek padha bodhone lho maksudku ben satu-satu. Sing penting agama iku ora kalah napa? Ora kalah. Mbon ya. Nabi tetap ngendikan seperti itu. الولد للفراش وللعاهر الحجر. Pokoknya anak nisbatno ning bapake, engko sing zina ya dirajam. وللعاهر الحجر. Singkat cerita, tetap tuduhan tapi jari Hilal. Tapi aku kan gak mungkin mendustakan mata saya sendiri. Wong aku roh dhewe. Tapi aku ya ora mungkin nentang aturane Nabi. Saya ulang lagi, Hilal sebagai orang soleh, adil, kan gak mungkin mendustakan matanya sendiri. Tapi dia juga maklumi Nabi tidak harus ngikuti Hilal karena secara hukum masalah. Terus Nabi dawuh masyhur itu, tak warai sama dalam hukum Islam. لو يعطى الناس بدعواهم لادعى رجال أموال قوم ودماءهم. Andaikan dalam kasus Hilal, Nabi langsung percaya sama Hilal dan memastikan sing wedok zina, bahaya enggak bagi kehidupan sosial? Bahaya sekali. Bahayanya gini. Aku gething bojoku, mangkel mbok perkara ora nglayani kopi, mbok ora nglayani turu, mangkel kondo Nabi. Bojo kula zina Nabi. Bojoku dirajam, aku selamat. Bahaya enggak kalau semua klaim dipercaya? Enggak, jawab saja. Bahaya sekali. Andaikan Nabi membenarkan Hilal, Berarti ada syariat siapa suami yang mengatakan istrinya zina dibenarkan dan istrinya di kacau enggak tatanan Islam, enggak kacau enggak? Oh, kacau sekali. Iya nak tepaan hilal, wonge bener. Tapi kalau orang-orang lain gedeng bojone terus moduse mentersangkakan, cara saiki mengkriminalkan istrinya. Iku hebat terus. Ora, pokoknya hukum tetap hukum. Ora iso, Kang, mulane wong mikir ben pinter. Tapi emang bodoh penting ya, pokoknya podo pentingnya lah. Pinter bodoh ya penting. Pinter ya penting. Artinya sing kadung bodoh terus wae, sing penting niate sami'na wa atho'na. Sing kadung pinter mikir hujahe Pangeran. Jadi kok podo-podo ning swarga. Aku ning jero, ning teras, pokoknya ketemu. Itu, kok ketemu. Gampang. Iso diatur. Penting iman be Allah.